Wabarakatuh, ketemu lagi di channel Sobat ANP Bos. Lah kok suka apa TNP to? Apa? Lah apa channel itu? Lho apa? Apa? Tim ANP. ANP. Iki kan sahur, Bos. Sahur Bos. Hah? Iki yo sahur ke bukan wis kok. Oh. Dadi ceritane iki ndek iki dikek dhewe Pak Koko yo nggo sahur, tibae gak tangi ke. Tangi ya wis gue telepon aku ya. Lah kowe gak telepon takon telepon sih. Aku katen gua aku wis apa Iki ceritane buka bakso kae. go bakso wae. Manut. Aku mie ya. Iki bro ceritane iki bro. Kowe kono to. Ya, sepil anu sih. Apa to? Apa jenenge? Lawuhmu buka apa? temu launi anu kok Lawuhmu apa? kontong Es teh. Es teh. estek. Iya. Apa? Kontong pisang. Ono. Kowe percaya apa nek ontong tok? Kontong pisang karo sego. Masa kontong tok karo sego? Kontong pisang karo sego karo kerupuk. Wis seger. Ngemos. Mos, enak. Nek muji kok enake ra penting bas, yang penting apa? Ada. Enak. Akeh. Yang penting sebenarnya akeh. Kowe dhisik nek kerja yo ngono kuwi sih. Lha iya. Jare wong nek kerjane nggawa wakul, iya. Iya. Keping. Nggo ceting lho. Tekok iki lho. Iki kan bilang kuliku. Masa nggo ceting, Bang? Iya tuh kalau nang begini ini. Kalau gue beton. Beton mak campur. Beton tak kena apa? Beton nongko kae? Beton kuwe. Ya beton kluwih ngono kae. Dodok. Awan kene dum-dum. Makan kabeh. Mangan kabeh yo. Iki kan nyampo pas aku tak jak mentalnya debut. Ye. Aku lemes. Mosok lagi templok sakmu tok wis lemes. Ya. Wes lesu apa wes lemas? Ya lemas. Karena kan harus jembahan. Kowe kok biasane kan anu to, Ji. Kowe ya ono biasane turu nek posoan. Ya, cek turu ya ono. Ya, cepiro. Damang iso lho. Yo, wis tangi ya. Tapi biasanya cek turu. Mas, baksonya gak guys lagi ya? Oh, ya wis. Ini pakai. Pakai. Iki bro, iki apa Ji jenenge Ji? ST. Sepi rasane Ji. Ye. Iya. Mujiono King lho, Bang. Masa dhisik nek dadi kuling ngono kuwi. Iya, biyen kan kuliku. Iki nek iki coba rek mulai to. Oh, paling anu. Kowe ning omahan apa ning? Ning kali. Oh, ngarep omahmu kae? Wis sing garap kowe. Oh, ngarepan iki. Oh, proyek Iteng. Iya. Anu ki sapa? Bosnya iki sapa? Sing anake wong ewu ya. Tapi jare kowe nek anu Ji nek kerjane ora tau nggo rokok sih. Yo terakhir biyen gak rokokan. Oh, gak rokokan. Tapi nek enek kancane. Yo apa yo? Masa ngono Mujiono. Nek kancane kuwi mabuk. Ya sedot ya. Duh.
Tapi nek tuku Tuku itu kok. tahu ora? Tahu. Tapi akeh ora re. Akeh Akeh ora re. Ngakoni dhewe ya. gak popo ngono ya jipe Bang ya. Ini pengen. Apa-apa. Tuku itu gak usah sing enak-enak dulu. Kowe pengen ra dijaluk wong tuku manunggal kuwi. Gerune sapi. Apik dhewe. Iki saus tomat. Anu aja. Keci saus sih. Saus. Iki Bang. Sing opo sih? Oke ya. Itu tomat. Oke. Ini cah. Cah apa? Ini saus iki lombok Sasori. ji. Sasori. Kok iku Sasori. anu wae. Sewengi iki iku mangan terus. Mangan terus. Iki mangan terus. Iki ku bedane iki. Bu, Heh. gak lo. Sing bayari Mujiono lagi. Terus tomat. Sing bayari Joko. Joko ya. Iki to bangkus. Iki bro mie ayame bro. Iki mie ayam di sini. Pakai pesen loro biji ya. Si Kok akeh mana? Nek ngono nek langsung loro. Ya iki lho jiwe. Mujiono nek mangan mie andalan. Gak usah. Aku gaya no. Aku gaya. wis so gitu. Ya supet aku sih. Nah, Dang, sik. dia apa? Bayem. Mosok Mujiono ra umum kancane. Iki bro mangan bro gila. Rasanya piye, Ji? Enak. Iki buka kedua ya. Ya. Engko sahure neh. Sahur apa ora, Ji? Sahur yo. Weh, tumben kok lombokmu sak ngono. Kok sahure nang ndi? Karo Kowe ndak kayak ide nang ndi ngono aja gak roh ngono. Ning ndi? Yo kowe sak karepmu kan ngomong nang ndi. Sing paling enak menurutmu ning ndi? ono kok tau ndi. King Mujin. Oh iya lali aku. Gak wani sambel akeh-akeh, Bang. Menurutmu sing paling enak nang ndi? Itu gak lombok nang iki. Biyut kayak kabeh lho. Apa, Bang? Gak. Lah kok dibiukno? Iki mau mbok parani ning ndi wong iki? Iki Ci. Wis kok Bang. sunduk. Mau parani ning ndi iki mau? Neng mah. Ini kedu wis. Oh, karo adik Dimas ra? Gak dhewe nek anu kok jenenge jaring wong ono-ono enak sing ngejak. Oh. Masa trike Mujiono kayak dhisik ya ngono kuwi. Ning kedu. Mujiono jare kayak dhisik nek digoleki penak. Iya Mujiono lho. ASMR. Bolo, sik bolo. Oh, kadul-kadul lho penak bos. Wis dadi pangan sik kok sambung nek. Wis sambunge, Bro. Bro, ya wis, Bro. Oke, dadah. Nah, Bro, Wis. wis teko iki mau. Bar golek takjil mah, Bang. Golek takjil, Bro. Ditanyai saya lesu ora? Cek lesu ora, Ji? Enggak. Ditekone mak meneh gelem. Ditekone mak meneh gelem. Mbuh kok. Heh, Koyo mbuh kok. saiki Ayo tau pisan. taruh pisan. Karo sapa? Tak tekone apa? Bebek gelem. Bebek gelem. Ya apa? Ya foto. Ya apa Mas jare, Bang?
akeh geleme ya. Akeh geleme lho, Bro. Yo budal. Yo budal. Yo. Yo. Sahur pisan. Kowe lho, Cik. Cek wareken iki. Lah ngomene sak jembung lho, Tra. Mangkok lho. Sama kok ngomong kok. Ya mangkoke bojo. Engko enak mu piye ya aku rasane ya. Lah ngono ora gelem mungkin saurunge mbok pangan ke lho mbok kena aku nek marone gak apa-apa. Pentek ya. Wong mujio ta lho, Bro. Yes, Bang, tutup, Bang. Bos wis tak tutup, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuk tuk tuk.